saderengipun kula matur monggo panjenengan sami kawula dereaken tumungkul wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung awit sih sadaya kanugrahanipun panjenengan lan kula tasih pinanggih makempal wonten papan pahargyan menika kanthi rahayu winujeng nirboyo nirsami kula. Mugi-mugi sedaya kanugrahan menika tasih saged kita panggi wonten dinten lan wekdal ingkang badhe kita lampahi sareng-sareng manggih. Saderengipun kula nyuwun pangapunten awit badhe nyigeg anggen panjenengan lelenggahan lan wawan pangandikan inggih awit karono hamestuti menapa ingkang dados dawuhipun kadang kula Bapak Sunarso SP kalian Ibu Warsiti AMK SPD sakula wangsa kinan matur talangi basa. Ing madya Bapak Joko Sunarso sakula wangsa ngaturaken ageng panuwun awit karawan panjenengan bilih ing kalodhangan menika panjenengan kaaturan rawuh wonten ing papan mriki sak perlu anyekseni menapa ingkang dados kersanipun Bapak sakula wangsa hanipun inggih menika awit manunggaling rasa karsa saha cipta lan hanetepin sesepuh ing wekdal menika kagungan kersa sak perlu hangunduh putra temanten kekalih inggih menika anak mas Diasika Lintang Rintang Minarki putra kakengipun Bapak Joko Sunarso kalian Ibu Warsiti ingkang sampun hanjatu kromo anak ayu Lisa Aristia Nur Fatmawati putra putrinipun Bapak Suwardi Ibu Suyadi ingkang kidal lempon ing ngelu Jatimulyo Mantingan Ngawi ijab kabul sampun kalaman rikala tanggal 3 Oktober 2021 wanti tabuh wolu enjang wonten dalemipun temanten putri kanthi rahayu wilujeng nirboyo nirsami kala Bapak Ibu ingkang kula hormati tamu sinedhan sedaya karawan panjenengan kasuwun paring pangestu dhateng putra temanten kalih mugi-mugi anggenipun kepiyur wonten bebrayan agung menika saged ngujudaken keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah